I just had to let you know you're. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kita saking kelompok pitu badhe ngandharake materi babagan tembung macapat lan tembung Mas Kumambang. Kula Risatu Nikmah absen 32 badhe jelasaken pengertian tembang Mas Kumambang. Tembang Mas Kumambang yaiku salah sijine tembang macapat sing menggambarake kahanan sedih, prihatin lan kebak pitutur urip. Tembang iki biasane critakake babagan urip menungsa wiwit isih ana ing kandutan, sing durung duwe daya lan isih gumantung marang wong liya. Tembung Mas Kumambang asale saka emas lan kumambang, sing tegese barang aji sing isih kumambang utawa durung duweni ara sing cetha. Kula Lailatul Nuraini Sarifa badhe nyebutaken jenis-jenise tembang Mas Kumambang, yaiku guru gotra ana 4 lirik baris saben bait, guru wilangan larik 1 12 wanda, larik 2 6 wanda, larik 3 8 wanda, larik 4 8 wanda, guru lagu larik 1 pungkasan suarane I, larik 2 pungkasan suarane A, larik 3 pungkasan suarane I, larik 4 pungkasan suarane A. Nama saya Muhammad Ilham Syaroni. Iki contohe Mas Kumambang, ana bocah urip ana ing donya iki lan duwe daya upaya urip kanthi ati suci muga tansah mulya. I just had to let you know you're.